Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ala alihi wa ashabihi wa zawji wa dhurriyyatihi wa ikhwanihi min al-nafi wa sallam. Bismillahirrahmanirrahim. Mu'alif kitab nasuhi baz min al-ruhi jami mashayikhina min mashayikhil kuyukiliri. Asyaham wa karayi mashayikhina min rasyikhina min rasyikhina min rasyikhina min rasyikhina min rasyikhina min rasyikhina min Ya Allah, amma suruhu wa shaykhina wa ibn Abdul Karim wa shaykhina sumar zubi ya shaykhina wa sallam jura ya shaykhina wa jami man da'alamana wa man a'alamana nasdayuk lorku kita'ana abdulun kita'ana suara sikhina wa lini bahwa kastuhi mubun ya Allah sallallahu alaihi wa sallam wa alaihi wa sallam wa alaihi wa sallam wa alaihi wa sallam Indonesia wa kibu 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 Ar-Rahman Ar-Rahim Malik Yawmiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim Bismillahirrahmanirrahim wal maqalatu taidahu wal khamsatu kang kaping 5 Ibu kula dawuh sapa Aliun Sayyidina Ali radhiyallahu anhu wa karama wajhah dawuh Sayyidina Ali al ilmu utawi ngilmu iku khairu mirasin luweh bagus-baguse warisan. Di hakikate warisan itu mboten bondo tok. Jadi ngilmu niku termasuk warisan. Jenengan tas ngaji ngenten iki terus mungkin teng dalem teaturne teng keluargane masing-masing niku padha karo marisi kawruh, marisi kawruh. Ruya Nabi sallallahu alaihi wasallam qala akrimul ulamaa akrimu padu mulia non sebesar al ulama yang ulama dari kanjeng Nabi. Fa innahum mengkodim satu ni al ulama iku waras satu ambiyai ahli warise biro biro wong kang marisi biro biro nabi. Soale poro nabi, kanjeng Nabi Muhammad ni pun buatan marisi bondo. Jadi sering didauni Rasulullah ni ketika sedoni pun ni buatan gadah bondo nopo nopo, buatan gadah tinggalan nopo nopo. Kecuali ngilmu, kecuali syariat Islam ni. Lah sing marisi syariat Islam ni u ngibuni ko poro ulama. Faman agromagum fakat agromallah wa rasulah. Sobongi sing mulia aki ulama, sing mulia aki wong alim, mongko wudhu karo mulia aki Gusti Allah, alim mulia aki rasule Allah. Jadi kadang makanya kalau riyen niku kula aturaken kadang atine awake dhewe niku dicoba kalian tirohne sifat basariyae ulama, basariyae kiai. Sifat basariyah niku sifat manungsane kiai. Kadang niku. Makanya ketika kita itu menghadapi seorang kiai, menghadapi tiyang alim niku coro adabe santri ngoten sawangen napa khusus kiai aja nyawang basyariah. Jadi kiai niku gadah basyariah sifat manusiawi. Kiai niku yo ngopi, yo ngomong akeh kadang yo guyon niku sifat basyariah. Kadang lek ning arepan kadang yo ote-ote, kadang lek rokokan yo jigan. Mungkin itu sifat basaria. Kadang yo lek karo mbah lurah, kadang yo ngomongi politik, kadang yo ngomongi. Dan itu awake dhewe dicoba ngoten lho. Iki kiai kok ngene ya? Kiai kok ngene ya? Kadang kan ngoten iki. Kiai kok ngene. Niki basaria. Lah kan iki aja tok sawang nemen-nemen, sawangan khusus kiai. Jadi atine niku khusus kiai niku hubungane kiai kalian Gusti Allah. Jadi setiap kiai, setiap ulama ni, u gada khususia, sing ketoro khususia ni, u wiritan aja, kadang takaluk nemu hubungan ati negari Gusti Allah ni, u terus sawangan ni, u lek awak nyawang ni, u ni u mengke muncul barokah songko ngegungi kiai songko ni. Makanya sering enten awak dia ni, u bingung neng omah ni, u enek masalah nopo. Kena penyakit apa engko moro ning kiai ora dalam rangka ora marani basariyah kiai tapi dalam rangka marani khusus kiai. Kiai golek barokah. Barokah kiai niku jeneng khusus kiai. Padahal Habib Umar dawuh ning ngoten. Habib Umar Al-Mutahhar di Semarang. Jadi enten basariyah enten khusus kiai.
Sehingga zaman sahabat riyen, zaman sahabat niku tenopo kok dadi wali ni Gusti Allah kabeh, dadi top-tope wong zaman sak zaman-zaman kabeh zaman niku top-tope ini utang zaman sahabat. Niku tenopo? Soale ketika awur kali Kanjeng Nabi, sahabat niku mboten nyawang manusiawine Kanjeng Nabi, mboten nyawang tok manusia, tapi sing dipureh niku khususiae Kanjeng Nabi. Jadi ngunggah ngeduk nih awur kan kiai kan. Jadi adabi santri, adabnya seorang santri ini bu. Jadi yo nyawang, nopo manusiawi nih kiai, bersyariah kiai, tapi setitik. Tapi sing digung nih bangga khusus kiai kiai. Kiai artinya apa aja? Jadi nih stabil. Curigane atine awake sing kecoba curiga terus ora percaya niku malah titik begini lek ngono. Dadi te husnudzon terus kali kiai. Napa malah kados kula ngenten iki alumni Lirboyo sono. Mengke enten masae-masae Lirboyo ngenten niku kudu husnudzon terus. Ora oleh langsung kaya-kaya wong awam, biasanya wong awam lho. Kiai kok ngene yo, kiai kok malah politik yo, kiai kok malah campur-campur ngene. Niku sekitik ae. Sawangan tok terus ojo sampe niku dadekne ngilangne husnudzone awake teng para ulama. Ini penting. Lek ngenten lek saged ngenten terus iku iso oleh barokahe ngilmune kiai. Niku akrimul ulama iki maksude ngoten niku. Dadi kudu ndelok basyariah kali. Makanya kadah-kadah santri itu mbok kiai ini nyapuai panggah ya. Mbok kiai ini nyapuai panggah soalnya ket awal itu mpun didasari mati. Sing tak pandang itu khusus kiai, ngilmu ini kiai. Itu arti saking akrimul ulama. Soalnya didawane wong istighfar wong alim sitok niku pisan mohon pun mpun ngelebur dosa. Oleh awak istighfar ya awak ini sih kudut istighfar ini jaluk ngapura ni awak itu lho, pas jaluk ngapura ni sik dijaluk ni kudu dijaluk ni ngapura ni lek para ulama kudu kadang ngelampai maksiat, menurut awak ini ngelampai maksiat ya, menurut orang awam ngelampai maksiat ini kumocok istighfar astagfirullahaladzim mergo ngilmu, mergo istighfar itu ngilmu ni jadi ini di ngapura tenanan, ini kula ulama makanya buat nanti ada wali ni Gusti Allah sih buat ulama ini buat nanti. Wali ra mungkin wali terus ada bawa uang orang ngerti terus jadi wali itu mungkin mungkin. Iku carane mulyane ulama jadi sing dipandang niku mboten manusiawi nek tok tapi khusus iki antara hubungane antara wong alim kaliyan Gusti Allah. Lek ngenten awake dhewe husnudzon terus kali kiai. Oh nyatur paling lek cara sing sakniki lho wong awam sing di sengkritik kiai masalah oh kiai kok politik ya. Ini kalau awalnya like sebagai santri, oh mungkin iki kiai, enak salah satu kiai sing melok ngonten iku mungkin gen mewarnai politiknya gen rada bener. Like ngonten penak, lho teng ati niku penak husnudzon. Ya awake dhewe awam iki kadang ngonten. Dicoba amprih suudzon kali para wong alim. Lho yo iki koyo ngono kok iso anu yo. Iku coba ade awake dhewe iki. Terus yo memang roh awake dhewe roh. Dadi kecoba. Wala adabu dari adab iku khairu khirfatin, luwih api-apike mergawe. Wa taqwa utawi taqwa iku khairu zadin, luwih bagus-bagusnya sangu teng kuburan iku. Wa khairu zadi taqwa teng Al-Qur'an. Wal ibadah itu utai ibadah iku khairu bidha'atin wa bagus-baguse bondo dagangan. Ibarate awake dhewe niki dagang sing paling apik niku nggih ibadah. Sampai lihat surat Taubah niku Gusti Allah niku nuku ibadah awakmu. Jadi nuku awakmu ing dalam masalah ibadah. Ibarate apa? Dildilan ngoten. Bondo daganganmu ning Gusti Allah niku ibadah. Sing akhir-akhire wong jenenge bondo dagangan mengki kan ya kudu sesuai kali standar dagangan. Standar daganganmu kuwi ora standar ning Gusti Allah mboten
diterima. Standar yang ibadah ini, ya kudu resik saka riya, kudu resik saka ujub, ya kudu fikie bener menerima. Wal amal utai amal as-salihu kang salih iku khairu qaidin luweh bagus-baguse perkara kang nuntun ilal jannah tegese maring swarga. Berarti sing bakal nuntun awake dhewe mlebet teng swarga dewe Sayyidina Ali niki ngamal sing bagus, ngamal sing boten bertentangan kalian syariat terus tiniati dadi ngibadah. Lek ngamal tok tapi boten tiniati si barang-barang sing niat ya kalau aturaken kala wingi nggih boten dados ngamal sholih. Jenengan mlebet masjid, mlebu tok ning jero ati ora nawaitul i'tikaf sunnatillahi taala, ya mikun mlebet tok. Ngoten nggih. Jadi ngibadah sing paling penak niku mlebu masjid meneng niku jenenge i'tikaf. Jamaah panjenengan sumpek teng dalem nggih pengin ngibadah jenengan turun-turun ning jero masjid niku. Turun-turun ning jero masjid, tapi niati nawaitul i'tikaf sunnatillahi taala. Jadi kudu enten niate. Niku yo wis ngamal sok. Bodho-bodho lungguhe. Tapi lek tiang niki mboten ketengen ya, cangkruan ning jero masjid. Saking adohe masjid soal iki. Adoh karo masjid iki. Kados Madura niku masyaallah, masjid masjid Bangkalan niku kula riyen nate napa lek cara Bambung, lek cara wong biyen. Bambung niku selikur dinten ten masjid Bangkalan niku. Dadi mangane kali tiang-tiang Bambung. Dadi lek daru niku golek golek rusukan. Jadi wong-wong Bambung, tapi Bambung ahli wirid zaman semak rong ewu papat nang wong telu. Selikur dinten nang mriko. Ya ora ora ngetokne duit niku mangan wong golek bengi golek rosokan terus didol bareng-bareng terus dimasak bareng-bareng mangan bareng. Niku full nawa wiritan niku jan full to mriko. Terus penak. Jadi ati koyo penak nang wiritan. Soale kathah wong-wong sing Bambung sing memang tujuane teng Masjid Bangkalan jadi saya kena kode ini kan kata dia. Ya. Jadi yo tiket ni mau makan tinggi wong Bambung, wong aduh-aduh sing wiritan. Ini pikirannya aja normal. Gih normal pun mas doyong. Jadi biasanya lah santri ni yang santri dan boyorian lah pas Alfiyah nonton tabarukan tu mereka khataman Alfiyah, khataman Quran tu mereka. Mojo kul hubing piten nonton mereka. Jadi sampai enten sing sesasi. Kulorian mulai tanggal siji Ramadan sampai selikur Ramadan. Islam itu carane Bambung tahun 2004. Niku wong-wong sekitar Bangkalan niku padha cangkruane padha ning masjid. Jadi wis ketengan, wis kan mbah-mbah biyen nonton niku. Ketengan. Niku termasuk amal sholih. Wa khusnul khuluq lan baguse patreti iku khairu qarinin luwih bagus-baguse kanca wal khilmu utawi aris aris niku kalem iku khair wazirin luwih bagus-baguse pitulung wal qanaatu lan riman ing pandum iku khairu ina luwih bagus-baguse sifat sugih bola-bali kula aturaken kala iki qanaah dadi lima ing pandum wa taufiku utawi pitulung di ta'ati wa fit ta'ati marang ta'at nan ing dalam ta'at iku khairu aunen luwih bagus-baguse pitulung. Jadi taufik niku dientengne nglakoni ibadah niku. Niku jenenge taufik. Kados awake dhewe ngenteni iki enteng nglakoni salat subuh iki berarti tas oleh taufik. Enteng ngucapne la ilaha illallah sallallahu alaihi Muhammad. Enteng diubahne lambene awake dhewe jenenge taufik. Berarti kadang awake dhewe lek abot nglakoni ibadah dong kuwi dong ora oleh tau taufik. Jadi teng kitab itu at-taufiqu khalqu qudratil abdi lil ibadah. Jadi Gusti Allah niku nyiptakne kekuatan kanggo kawula gen enteng nglakoni ibadah. Lek bot-boten nglakoni ibadah dong kuwi boten asal tau taufik. Kadang eneng anake wong jenenge taufik topik taufik niku gen enteng gen napa baru kae jenenge anak ngene gen enteng lakoni taat wa fit taat.
Wong kadang niku yo waras, yo nganggur, yo sajane yo kobro jare kobro-kobroan. Tapi lek nang Gusti Allah mboten diparingi taufik yo ora nglakoni tenan. Yo ora kobro tenan. Kadang kaya salat tahajud ya. Kados kula tak critakne jane jam 3:30 yo tangi yo melek, yo ngaduk kopi jane wis penak. Tapi lek nang Gusti Allah ora ti endeng ni rati paringi taufik yo ora nglakoni tahajud tenanan. Padahal 3:30 teko jam saat ini majinya subuh kan jam 4 punjul 11 14 4 punjul 11 ini aku ya jadi ya suwi orang reka adok itu ya ora suwi ya ora tip obrnya itu nanti Gusti Allah soalnya buat nanti paringi taufik makanya taufik kan sesuatu ini penting di jaluk gitu. Makanya datang saat dulunya sambutan ini kiai-kiai muka-muka gitu angsal taufik lan ngonten niku taufik niku ngonten ti enteng ne nyapo-nyapo. Dadi ti enteng ne nyapo-nyapo ku ora mergo sehat, ora mergo duwe apa-apa, ora mergo suki mboten. Mergo ning Gusti Allah diparingi taufik ingen iki dijaluk, njenengan jaluk. Ya Allah, kula nyuwun taufik njenengan ya Allah. Wal mautu utai pati iku khairu muaddibin, luwih bagus-baguse wong kang mulang. Magere lek pas enten wong mamit ne wong mati ngoten niku niku luweh bagus-baguse piulang iki ngoten niku kon ngen-ngen dadi kon nyawang lek ngiring jenazah niku lek cara teng kitab niku ngiring jenazah iki wonge kon mangkat dhisik nggo mayite keri dadi wong-wong wis teko kuburan mayite lagi teko niku alih kan ngen-ngen ya Allah aku sok digotong koyo ngoten niku. Bido kali ngiring manten, lah ngiring manten, mantennya kondisi. Bidari ngiring mayat kali ngiring, manten saya al maut khairum adib. Sampai di daun ini, nomor itu mau idoh hasanah sing paling mentes, paling nancep itu yo kematian. Buat saya engkres-engkres wong mungkin lagi jenengan ceritani masalah mati mesti mak plus, mesti mak plus. Lah dawuh Sayyidina Ali al maut khairu muaddib ay muallim li mahasinil akhlak. Tegese wong kang ngulang maring bagusi pira-pira akhlak. Iki ngoten. Dadi saengkres-engkrese wong, sak sombong-sombonge wong, alah cerita ono pati ya, cerita ono pati. Mengke lek engkrese ilang dhewe. Wal maqala tu sadisa wallahu a'lam. Maula ya sholli wa sallim ala habibika khairil khalqi kun. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع صلى الله ربنا على النور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين.